Lah aku pasamu apa wedok? Aku yo lanang. Masuk lanang. Ya sudah, gak mau aku bicara sama laki. Nek ora percaya ka lho, kamu sing wis ngambung aku iki lho. Lho. Nang guri iki ngene. Aku seneng lanang lho, aku seneng lanang lho. Oh iya, hati-hati mbek kalep. Kalem medeni kalep. Alpin kancaku Pin. Ambung sithik Opin. Ngono ya, Ra. Pembohong, kau pembohong. Mbak Yosi ya, gimana? Terima kasih ya Mbak Yosi ya. Nanti nyanyi lagi ya Mbak Yosi ya. Iya, terima kasih Dinsos. Ini ki nak bojoku langsung tak bacok ndase. Ini delalah yo bosku dadine kula nggih mboten mantun. Kita panggil ya. Ada Mbak Afi. Oh, dengan adanya kayak gitu. Iya. Oke, ini kita selanjutnya biduan berikutnya ada Mbak Afi. Mani, Mbak. Iya. Si Dene Mayakarang ini kabeh, Mbak. Aku ini salah jalur iki. Mbak Afi. Iya. Sudah lama kita tidak bertemu Mbak Afi. Apa kabar? Kabar baik. Telek. Kenapa sih? Iya, nggak asik gitu. Kamu itu nggak asik. Besok-besok jangan itu ya manggil MC itu. Iya, nggak asik dia. Ki piye to tak kira mayang kerep nyanyine anggun-anggun lembut malah ki ngene kabeh kok. Berarti aku harus mengikuti kayak yang itu. Bisa diam nggak? Tak pateni stok-stok. Kowe. Kowe yo ora galak kono. Ayo kita nyanyi tadi Mbak. requestnya dari Bapak Lurah. Iya. Tadi ada Sinarengan, Lamunan, Lestari. Kalih welasku. Lestari, Sabar. Sabar. Oh, kita nyanyi sabar ya. Iya, Iya, karena kita itu sabar. Pak berikan bakul rondap sedak-sedakan. Tak rondap ya wong loro iki. Apa itu rondap? Apa itu rondap? Aku tahu kok rondap itu yang diminum terus ada jahenya itu. Wi ronde. Ronde Lewin. Ronde itu perempuan yang sudah menikah terus putus. Rondo Lewi akeh namaku. Ya ampun. Akeh Lewi namaku. Ini dikasih Mbak Niken ya. Rondo itu yang menggelinding terus itu ada mobilnya. Rodo. Masih dumu, Mas. Lah yo muncrat iki lho. Teles lho, Mas ki wis kudanan. Ayo. Itu setting spray namanya. Ambune piye ta ambune? Badut, basi, bacin. Aku lagi 2 minggu gak sikatan. Lah pokoknya sikatan biar aku lho ning kamar mandi Balai Desa Renek cengkale lawang. Lah iya. Balai Desa Renek kancinge nguyo sidene tak ganjel sikil. Ada mana yang nggak kamar mandi Balai Desa ya? Kowe sing kanan, sing kiri Renek. Masa Nguyo tak kene lho. Ngono wedine konangan kok. Lho iya ndah niat celanamu teles lho, Mas. Gek aku nguyoi seng. Aku yo kaget to. Abane muni. Terus. Rang tang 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 tang. Apa ini? Bareng arek mburi dhewe apik kan. Apa? Tang tang. Oke, langsung kita kasih pamundutan saking panjenenganipun Pak Lurah wonten. Mengandung gas. Sabar. Kita roll dulu, Daral. Ya, pakai roll. Ini toh. Duh sayang ngapunten ni saestu yen dereng saka nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak ubayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal entar sayangku Ya ta. Makane lek 1 meter kotor gak usah ngono kuwi deh, Mas. Lek 1 meter kotor gak usah. wani piye jenane. Aku pengen kau ning TV-TV dansa sing apik ngono iki yo anggang-anggang yo ken ora kok langsung kok kabruk kok mbelek. Kayak aku terima semene. Menghayati yo, Mas. Lah aku koyo kesempu ya wit bayuk ngono. Oh, dilokne wit, Mak. Ayo. Ngici.
Lah iya. Wet Ya. wet pring kan cilik langsing. Oh, wait. Ngerti pring ora? Pring ketekak gua. Bambu ngerti ra? Ra. Kuwi cilik ramping ya Pak ya. Iya. Pring. Ora kuat. Lah iya, nek pring. Jate abut Pak Gudi. Langsung saja, sabar. Bar. Ada bayang garang campur sari. Ada penyanyi satu kali lagi. Oh, masih ada satu kali Iya, lagi. kalau ini dia itu kalau ini dia itu kalem enggak? iya lumayan kalem sih. Kalem ya. Ini kalem ya, aku seneng iki kalem. Iya, ini kalem sih. Ya, muga-muga kalem. Muga-muga kalem tenan iki. Ya, ya kalem. Ada Mbak Putri, halo. Halah, tak kira yo kalem tenan. Malah nemen. Aku kalem loh, Mas. Oh, yo iki enek pere ketoke bokonge. Ngene. Mbak Putri, iya? Apakah kamu tadi duduk di situ bosan? Iya, aku bosan sekali. Kosong ya apa? Ya iki apa? Ini dia namanya bukan Putri Lope-Lope. Putri siapa? Putri CEO. Oh, dari PT Naga apa itu ya? Dari PT apa tadi kamu? PT Nagasari. Dari PT Guna-Guna ini. Di PT ndi rene Nagasari enek lontrong bareng kengko ketoke. PT Guna-Guna dia. Oh, PT Guna-Guna. Ya, aku sedang menyamar ini menjadi biduan kita ya. Iya. Oh, nyamar. Aslinya nyamar. sih aku juga itu Putri CEO juga. Iya. Wah, we anake Wiwin kok ora Putri CEO. Loh, kamu gak tahu? Lah, we ki anak sapa? Bapak aku itu dia menyamar. Oh, menyamar. Dia menyamar jadi sopir elep. Iya. Kamu gak tahu? Iya. Aku wis ro. Aslinya dia itu bos. Oh, aslinya bos. Iya. Kamu tahu bos apa? Bos apa? Bos jaranan. Oh, iya. Iya, aku Putri CEO bos jaranan. PT Mayangkara original ya? Iya. Oh, kamu kalau bapak kamu aslinya bos apa? Bosok. Bos apa? PT apa ngono lho? Kok gitu? Enggak maksudku Mas. bos oke gitu Iya. kan jadi bosok. Oh, bos oke. Iya, Iya, bos bos oke. oke. Kalau dibaca kan bosok. Aku juga punya PT. Apa? Apa? Emang lo seret tukang drum lho. Emang PT ku apa, Lek? Masa sama PT-nya sendiri tidak tahu? Teko iwo kok. Aku mau di PT ning Kediri mung PT apa? PG bagian lapangan tebang. Jangkrik malah. Oh, itu PT kamu. Ih, jelek Acan aku. sekali. Iya. PG pabrik tebu tapi aku bagian tebang. Ya serah masalah lah, tak syukuri aku tukang tebang tebulah. Monggo Pak, enggak ngersake. Apa? Bahasa tebang tebulah. Apa? Kamu itu orang blora ya kamu. Makanya kalau ngomong pakai lah. Iya lah. PT tebulah. PT tebulah. Bu, sesuk. Apa? Aku ngapong nih kalau. Tadi itu kita mulainya jam berapa sih? Jam setengah Ini 9 tadi kan? mulainya jam setengah 9. Iya, Iya, betul. jam setengah 9. Jadi kita buyarnya jam 12 aja ya Pak ya? Oh iya. Oh iya. Dulu wae mosok jam 12 pas diluwi. Kula luwi nggih Pak nggih. 2 detik. Berarti 00.2 menit. Ora. 2 detik. Iya. Oh iya. Tadi kalau saya harus bar. Monggo. Ini dikasih permintaan lagi apa koleksi dari Mbak Putri? Itu. CEO. Tadi ada permintaannya itu dari Pak itu. Pak siapa Pak Lurah? Pak Lurah mana itu? Pak Lurah Permintaannya itu di- tadi lu Pak Lurah di mana? depan, Pak Lurah. Duh, nanti mang Gimana toh, Mas? Ada lamunan, lamunan Terus juga apa ada lagi? kali welasku Lestari. sinarengan. Enggak Lestari enggak. Mana, Bu? Lamunan Sinarengan. Oh ya sama kali 4. welasku. 3. Lamunan Sinarengan Kali welasku. Kaliwelasku. Nah,
yang udah Oke, dikasihkan kita juga. kasih permintaan, 3 permintaan itu ada ngamen papat. Kok beda konsep. Piye to iki ngawani kok malah liyane iki. Gak oleh. Ya oleh nggih pun. Aku kalah bener yo salah apa neh salah double. Iso coba ngamen papat yo. Bisa. Coba refnya dulu. Ayo pakai ral. Ral. Oh yo. Galak grup kene iki. Pertamanya aku gak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya hanya narkotika, buta dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan menghisap. Tresno ki karo Gandhe Sutresno to. Mbak Iken, Ya. acara malam hari ini kita syukuran sumber Ya. untuk mengupaya penyebaran informasi. Ki sik le. Nah ini upaya penyebaran informasi pelayanan kepada masyarakat melalui pagelaran seni dan budaya dalam rangka menjaga ketahanan budaya dan persatuan bangsa di Kecamatan Pandaan. jadi hilang. jadi malam hari ini juga untuk menghimbau untuk masyarakat Ya. biar kita juga mendapat hiburan, tapi juga ini menghimbau masyarakat agar tetap melestarikan budaya untuk juga ketahanan budaya dan persatuan bangsa di Kecamatan Pandaan. Ya. Tadi ki acara iki ki ora mungkur seneng-seneng tapi juga untuk menghimbau masyarakat. Ngaten nggih Mbak Diken nggih. Iya Mas Silo. Ugi ngaturaken matur sembah nuwun kunjuk panitia ingkang sampun nderek ndugaken saking Mayang Karagup Campur Sari. Iya Mas Silo. Ini gimana Mbak Iken? Masih Mas Silo. ada permintaan atau mau dikasih koleksi? Ya, itu tadi permintaan dari Pak Lurah sama Bu Lurah sampun dipinangkani. Nggih. Mas ya orang kudu kabeh sing penting wis dipinangkani. Sampun diaturi, Nggih. mekaten matur sembah nuwun saking permintaan Bapak dari Lurah. masyarakat jajal boleh. Oh ya, ini yang dari kiri panggung kira-kira mau minta lagu apa? Cita saya. Cita Apa, Pak? saya dinyanyekne ya wis ngomong sinarengan. Rindu. Uyuh, putih berbulu. Ken. Jaranan. Jare trisil kon jaran. Wah, yo apa kan dadi jaran? Iki mau kiri panggung jaluk bukit berbulu. Bukit berbulu. Iya. Bulu yang indah. Asoy. Di sana kita selalu datang berdua. Memadu cinta. Bukit berbulu. Alah keri bulu. Masa kering. Ya bulu jerabut keri. Dikasih yang mana? Ada bukit Berbula. Juga berbuah yo. Berbulau. Juga ada gerigis dari kiri panggung. Yang kanan tadi minta apa? Ayang-ayang, kita kasih gerigis. Oh, ya. Ada sekarang jam. Tenang, Enggak, masih panjang. kan biarnya itu jam Iki setengah 12. Rampungnya santai solar kok Ken iki. Dadi yang tukang sonar entek joki neh. Awake dhewe nyampe melenger iki. Kita kasih lagunya yang ada kotak. Oh, yang ngaplak. Ya. Oh, boleh. Ada geri. Oke, kita kasih. Ada Mbak Yosi. Permintaan Ada Mbak dari- Afi. Oh, semua. Iya. Oh iya. Kita kan semuanya kompak. Iya, Kompek ya, Boh. Kompak. Kok kompek? Ada Mbak Putri dari CEO dia. Ya. Nanti pernah kompak ya. CEO Kompak apa? Ubu Ungi. Kompak neng. CEO Ubu Ungi.
Ubi ungi. Ubi ungu. Ubi ungi. Lah lah. Ubi ungi. Ubi ungu. Ubi ungu. Iya, ubi ingi. Ubi ungu. Wah, ubi ungi. Lah. Ubi ungi. Ya. Ini Mayangkara selalu menampilkan spektakuler. Malam kali ini Sama menampilkan. ada orang sinden Mayangkara masih semangat semuanya. Musisi Mayangkara beserta gamelan masih semangat. Nah, ini Kita kok tampilkan ada jaranan dari Golok Grup Mayangkara. Ayo, ada jaranan. Yo ya aku merasa kaya ning TK besar to iki. Semoga katuran pagelaran jaranan saking Mayangkara. Sapa ngangkon? Mbak Afi jaran, Mbak Putri jaran, Mbak Yosin jaran. Niken gandongan. Kowe bagian ketekane sil. Ki opo aku sing apik ngono kan. Ayo to. Ayo. Siap. Aku sonto elek terus kok. Kowe iki kok. Ayo, mirip betul, mirip. Aku sing apik kene kan mosok iki. Wis manut pura. Ya Allah, ya Allah. Bayaran pura, mulai pura. Ya wis manut ya. Untuk elek terus aku kok. Walek munyo. Walek kowe kari. Iki jaranan iki metu sik. Persembahan dari TK Dharma Wanita Pak Kudan 1. Ayo semua.
Gelem dijak soro MC yo lagi iki ya. Aku seneng kok jane ngene iki. Soale bene. Soale Mas Bambang iki kadang ora gelem ngene. Ora gelem pancen dhek rada jarane kaya awak dhewe to. Mas Bambang iki kaya meneng ae ngono lho. Pancene kudu ngono kuwi. Kaya empane iki jahe iki kaya ket mau effort banget ngono lho. Tenanan carane kerja iki dhek ora tau dijak Mayangkara gara wis suwi ya. Biyen Mayangkara. Ben ki tau melok Mayangkara tapi kan ora MC to. Lagi iki kan dhek MC dendang. Aku wis ngene-ngene iki ditambani apa piye aduh brambyang. Lha iki wis marino. Aku ora ngomong. Yo ngono ya ora tambani. Kok iso mangan son iki? Mangan. Mangan. Mangan tiba. Ola mangan. Enak, luwe. Gedange wong kene sepet. Luwe. Oh, karo. Iya. Salah mesane. Demite ra tau mangan gedang ya iki. Nih, sepet, mangga sepet. Gedange cek sepet neh. Oh, cek sepet neh. Kok sepet to gedangnya makan ora to jane iki mau. Walah, lah piye mbukane bungkuse ya lha iki. Iki lho jerone, dilepehke. Man. Lah. Diulu. Ayo roleh diutahne. Diulu. Ayo. Kendang ditekne aja lo. Nanti dimarahin mama lo ya. Ya. Harus dihabiskan. Iya ya sak politike. Eyang jaluk mam. Piye.
Mas. Aku ndelok ning YouTube Mas Bambang gak tau dijejeli gedang iki. Gene sing MC aku rek terima jejeli gedang kaget. Temen. Dadi spesial ngono kuwi. Tapi ras ben dadi. Ngombe. Iki lho ngombe. Kok ngesane ya Mas. Agak demojone ora tega. Lah yo mesakne mentok. Ngesane. Ada ninggal anak bojo anake sik cuwilik. Anake sik cilik yo. Sabenik nek Anake sik cuwilik. kok kaya terani ayang. Jarene ngombe. Jare ngombe. Jare mie to nak, jare mie to. Iki penyanyi sing gak nganggo ngene kene. Kene. Apa bercuk rek kuwi ra. Oh mimi. Tenan yo. Tenan. Iki pasti walah. Iki masih yo lah ngesakne. Mesakne tenan. Yo lah yo ngene iki lek suwi ra tau ngombe yo ngene iki. Apa ngelak tenan bocah. Pak. Enten arit mboten kula kersane dibacok sisan. Pundhut Oh gelem dibacok gelem. Lah kuwi kok ploro mati alus. Oh dibacok cak dibacok. Guyon. Ora iso guyon Mas ning ngene. Ning kene ra iso guyon. Ora iso gawe. Ora iso. Guyon. Ayo. Gawe tenanan kok guyon. Apa wis njaluk piye? Njaluk piye? Iki gawean tenanan kok guyon. Sik, nak. Mayang karai galak iki. Nak wong itu ora apa-apa. Lha iki wong semene iki rada nesu karo aku. Ha trewani maju. Ora guyon aku guyon tenan sumpah. Jangkrik iki grum apa? Campur sari kok gali jane kok do galak men. Lah ra ngerti mayang kara lembel lewat alas. Enek begal dibegal genti karo mayang kara. Oh, Niate begal mayang kara tapi malah mbek cacah dibegal genti. kowe pengen roh gendrone sapa? Coba. Iki lho. Oh, kuwi kok. Ya nek bakal tahu dibegal kok aja nek trimo Lah duwe. ra ngerti, iki wani gara-gara apa? Ya gara-gara iki. Apa itu? Ora ngerti, iki muridé Gus. Gus apa? Gus Gendeng. Ayak mendem. Re tak omong iki. Kuwi ngono sirup kan. Kowe iki ngene tak omong iki. Aku iki to kan sebagai kancamu iki jane wis ngandani. Kanca-kancamu iki Ndik, ini lho, mari tanggapan saka Boyolali. Wis tak elingke do mendem lho kan. Do mendem lho. Tak seneni aku. Terus? Lah iki maksudnya mergawe do mendem karepe piye? Terus. Tak seneni. Terus. Lah iki kok malah nganu sithik Mas Trisil. Aku ditawani malah. Aku gak gelem ta biasa. Emoh kene ada diri. Kowe kan melok nyeneni. Dadi Ayo emoh aku. teges ae. Teges apa? Terus. Wong aku mau saat nyeneni ku aku yo mau wonten parah aku. Padha ae dadi. Rumah satu. Padha ae kadung binut kok ya. Cacah wis tak omongi. Ora usah mendem. Nek arep nek munggah panggung ora usah ngono-ngono kuwi. Heeh. Elek pisan. Nah, Mereke wis tak omongi, lek sir mendem njaluk duit aku tak wehi tuku sing larang sisan. Iki padha. ya ngono padha. Nek terima ngono ya harga diri to, Bos. Sayang karo. Mayang kara lho. Ngono wi ngomong redis teh. Aku kok tekono. Pak Lurah tak jalukne. Ya. Kak Iken, Ya. ini gimana masih ada Sekarang permintaan? kurang berapa menit lagi? Mayang karai on time.